nunggake Joko Wasis. Iki. Pangestu dalem Rama Panembahan itu. Prajurit Mataram ing wekdal menika sampun boten wonten wewengkon Kadipaten Mediya. Dadi unggul yudamu. Nggih, boten ngaten niki. Kula nyuwun pangapunten. Sadangunipun kula menika peperangan kaliyan Dimas Wasis Jayasuma. Menika kerawan Bapa Sunan. Kerawan Bapa Sunan. Nggih. Umat banjur mengku karep apa? Makaten. Panjenenganipun Bapa Sunan Giri menika nglawotenaken cangkriman. Panjenenganipun ngenengke cangkriman. Nggih. Banjur cangkrimane apa? Cangkrimanipun katen. Wadah kaliyan isi. Antarane wadah karo isi. Nggih. Banjur sliramu Tentu kemawon to, wong kula mloti Tiyang Wasis, kula milih isinipun. dadi sliramu milih isi. Nggih. Bener yang sliramu milih isi. Paribasan wong mangan sirajar nganggo wadah nek ana pangane nek iso mangan. Ayo bener to. Dalem Pancen kok sing tak karepake. mbok pilih pamilihipun Kakang Rogeng kula mungkin samangke saged nambahi punyeraning Kadipaten Madiun. Mula saka kuwi aku njaluk para kadang adipati ing Brangwetan. Aja nganti ngrinakake ana mengkone saka Mataram ora ana tantrimane. Mula rangka keniten aja nganti lena Nggih. tak prayatnane. Wis token dawuh Panjenengan. Awet Mataram niku pisan. Tumundung pira-pira. Marak ana ngarepani Sultan Patimbalan. Ana wigat apa? Enek tamu saka Mataram. Sapa sing ana tamu? Imunggung Adisara. Coba enggal sowana. Iya nyimunggung Adisara. Padha becik anggon sira ngadep. Pangestu sakonduripun singkem kula konjuk Kanjeng. Iya tak tampa kula kepenak nanggon ngadep. Sing sak banjure ana wigati. Apa? Dene sliramu ngadep ana ngasak. Kawula tawus kaliyan panjenengan Kanjeng Adipati. Kanjeng Panembahan Senopati kapurih ngaturaken tandha panungkul Kanjeng. Tak utus ingkang supaya ngaturake tandha panungkul. Nggih. Banjur buktine apa tandha panungkul kuwi? Menika bokor kencana ingkang isinipun Sekar Setaman kagem miji ampean Kanjeng Rangga Jumena lajeng lorotanipun badhe kagem sirang jamas Kanjeng Panembahan Senopati mekaten. Dadi sliramu diutus Sutawijaya ngaturake tandha panungkul sing awujud banyu kanggo miji ampeanku. Nggih, leres Kanjeng.
ngono tak tampa apa sing dadi pengendikane Sutawijaya. Rangga keniten. Dawuh Rama. Mula gandeng iki bakal arep ana panungkul sing nganggo sarana miji ampeanku. Mula sawetara suwe kaktara sliramu tak aturi ngasuh ning kuburan. Oh nggih. Nuwun tambah Ibu. Kula nggih. Nuwun tambah Kanjeng Rama. Yo tak parengake nyaket. Sing hati-hati yo. Nggih, nyuwun sewu Kanjeng. Aja munggah-munggah lho. Mboten Kanjeng, mboten ampun. Nanya disuruh. Nggih Kanjeng. Jebul kok luwes banget sliramu. Nggih. Sampun kula eksa Kanjeng. Iki gandeng karo repen mbok. Karo meteki. Mangsaken Kanjeng. Nyuwun sewu Kanjeng. Yo tak parengake. Rangga Jumena. Gene men tekan semono. Aja mbok kira Adisara mrene nggawa tandha panungkul. Kae sawangen. Prajurit Mataram wis ngepong ning Kadipaten Mediya. Prajurit, serang! Pekacangan. Ngono nggih. Gile kene ngopo gawe kaget ing Pun Rama. Adiwasan Rama Panembahan. Katiwasan kepiye ya? Kadipaten Madiun sampun kakepung prajurit Mataram. Madiun kakepung prajurit Mataram. Nuwun inggih. Licik wong Mataram. Yen ngono timbalono kadang Retno Jumilah kula ngatur menekan ati. Wis tak atur dawuh.
setunggaling ngadhep ana ngarsanipun Rama. Injih, wonten dawuh. Mula dadi pangertimu menawa ing Madiun saiki wis kinepung wakul prajurit saka ing Mataram. Mula saka kuwi Kanjeng Rama. aja dikangelan. Sinadyan tiriramu sawijining wanita nanging Rama percaya mengkone iso mbingkas prajurit ing Mataram. Mula saka kuwi seliramu tak paringi sifat kandel. Iki kawanan sing supaya ngundurake prajurit ing Mataram. Sapa aja nganti nggo korban nanging prajurit Mataram iso mundur. Menika minangka dawuh Kanjeng Rama. Tanpa sifat kandel kala kemaran.